dhewe iki kudu prihatin. Ora kaya wingi mergane Kakang Haryo Undung iki nek saiki ora dadi Unggawa ana ing Blambangan. Mulakno ning desa kene iki awake dhewe kudu prihatin. Hasile saka tetandur ing sawah ngono lho Mbak. Saiki awake dhewe iki manggon ana ing desa. Ya piye wae ya kudu ngurmangsani awake dhewe urip nang desa ya apa duweke sing awake dhewe cekel. Ndek sawah, ndek kebonan ya ditandur. Muga-muga parine taun iki apik hasilnya jagung ana kacang ya apik. Kan nggo mangan sedina-sedinane to, Bi? Kudu tansah apa tegese syukur ana ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat ngono kae to Mbak Yu. Lah iya diomongmu ki bener kuwi, pancen bener. Ora sampean kuwi saben bengi kae lho mesti lunga gegladen muni kerawutan. Kuwi mbok coba iso tetembangan ora. Ngene Aku lho, pengen kae lho sing lari janjine kae lho Mbak Yu Mira. ngene lho Di, aku ki jan iki ya senajan ya iso ngetoprak, ter aku ki ya kepengin gladet nembang, nek iso ya iso dadi penyanyi campur sari, kondang sak kawasan Bantul kene iki lho Di. Iya. Tak ya kowe ki tak ya seneng to. Ya seneng. Kuwi karo nggo hiburan ya kena nggo golek duit, sithik-sithik kena nggo Nyadong rezeki. ah nyadong ngono kae, rezeki Mbak Yu. ngono kuwi lho Di. Coba aku pengen krungu menembang. Nyanyi apa Di kira-kira Di? Dino minggu sing tak Oh, iki jenenge lagune kuwi janjine. coba yo karo nggo mripur kok saben poso ning sawah terus awake dhewe kok to. Ya nang sawah ki ya kena kalau mongsone awak dhewe ki ya golek hiburan ku ya perlu penting kuwi Nguri-nguri seni nguri-nguri budaya. karawitan seni budaya ngono lho Kang Di. Adilu Kang Adilu tinggalane para leluhur ngono kae lho. Lah iya, leluhur ah, bener kuwi Coba Dino dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang nganti sisir srengenge ana kene aku nunggu kowe bengawan sore sing nyenggaki akeh tanggane tangga tetarone awake dhewe do nyenggaki yen tak lempeng pateni mangkel aku mangkel yen tak pipimu mesti tak ciwel lari janjine tandane alesane magalake sapa sing ora kelo kadung dandan kowe ngasih mbahne yo kaliyer-liyer. seneng ya nek ya Di. Janjane kowe nang endi kelagatanmu saja nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Penak tenan ya Mbak Mira. Tak kandhani Ah, tadi piye, piye. aku nyanyi ngene mau jan antek ngos-ngosan to Kok men. ngos-ngosan Lagune iki apik, tembangane iki apik. Yang semake. Halo, delok kae wong do ndelok. Lah yo awake dadi delok tangga teparone awake dhewe. Tembangan iki mau Kang Adiluhung ya perlu diuri-uri ngono lho. Ya mangkon. Ini iki kok Kakang ki wis setugel dina. Bojoku ki kok ora bali ning sawahku lho, Mbak. Paling ya
lagi nang sawah macul apa kepiye ngono lho Di. Kaya ngono. Oh, ya coba wae kok dhewe nilai nang Kok sawah. nek arep nyanyi ya ket nyanyi kok joget aku tak. Ya saiki ngene wae aku ki ne nyanyi ya wis ket mau. Kesel aku tak leren genti saiki genti kowe dhewe. Lah kok sing nyanyi mau ya aku kok ket mau. Lah iya ya wong loro to ya. Ah, nyanyi apa? Ya semangat nyanyi apa wae oleh. Sing penting kan nggo hiburan ngono lho Di. Kok sajake kae Mbak Yu piye kok ana dayah to kae cilik ono lho. Ya kok Di. Oh, cilik ono. Heeh. Bener Di. Coba. Tenang Di. Lagi doropo. Menika nek pepatih Lembangan. Aku Jotos. menika nek jara patih jatuh. Monggo lenggahipun. Monggo nyuwun sewu. Iya. Piye? Wis sak wetara aku ana ing ngarepan omahmu iki mau. Nggih. Nyawang kahananing urip mulih padha seneng-seneng. Padha nguri-uri kabudayan ing tanah Jawa. Aku go melu seneng. Jalaran aja nganti kabudayan tanah Jawa iki jinajah dening kabudayan Patmancanegara sing ora cetha papan dununge. Ngestokaken dawuh. Jeng patih ning nyuwun pangapunten ya Mbak. Iya Di. Iki wau kula nek isin swanten kula menika nek awon lho Ndara Patih. Eleke nggonen Nggih. ora ning tembung swara elek. Wong kuwi ora ajeg gilok mangsane swara endah dirungokake, gilok mangsane wong babar pisan ora duweni swara. Kuwi pancen wis ana papan-papane iki. Ora suwan. Karo iki nek sapa iki nalika semono kok aku Mbak lah. Yu kula mirah menika. Mbak Yumu mirah. Nggih. Iki aku butuh rembukan marangku. Saklo. Rene kowe kalebu Mbak Ayu Nisma. Aku njaluk turu. Rene wiwit nalika semono senajan to adimu. Kuwi saiki wis dadi bojone Bendung. Ning kasunyatane wijining katresnanku sing nalika semono isih remaja putih durung dipek karo Bendung. Aku wis duwe pletik ing rasa tresna marang Abi. Saupama abdimu ki saiki tak pundhut garwa kepiye. Wis sarujuk apa? Nyun pangapunten. Adik kula mboten sarujuk. Lho perkarane apa? Bendung ki mung wong desa. Gawene buruh. Yo ora aku ki sapa? Pepatih ing Blambangan. Kowe bakal tak unggahake derajatmu. Wit krokot bakal tak unggah kono sak during pot. Bakal kepenak uripmu. Nyun pangapunten. Piye? Adik kula menika sakmenika sampun gadah garwa. Lho. Bojo kuwi ra iso dipegatake. Bojo nek urip bebarengan yo sengsara uripe. Kuwi ra jenenge ora bojo. Bojo kuwi nek iso muktekake wong wadon. Nggih mboten saged. Nyun pangapunten mboten saged. Perkarane apa? Ora coba wangsulana. Sing bakal nglakoni iki kowe. Nggih. Lepat nyuwun sing pangapunten Ndara Patih. Kados ingkang dipun aturaken kalian Mbak Yu kula mirah menika leres menapa wontenipun menawi kula sampun gadah sisian. Nek inggih tangeh lamun to kula menika badhe lelados kalian panjenengan Ndara Patih. Bareng aku nyawang saya suwi tetembunganmu jebul iso mbronget rasane ati. Rasa tresnaku malah tuwuh saya ngrembaka. Senajan to kowe wis dipek bojo, sujuning kawitanmu wis direngkuh dening Bendung. Lho, Mbak. Ning aku kepengin banget Ane ndi sampean ki kok wajib tresna. Mbak. Aku nek dhewe Gelem yo. ya Mira. Gelem ya. Kanggo gawe ganing atiku. Ora gelem wis tak. Wis kelakon saiki. Ojo meneh mung Bendung. Bojomu saiki wis tak tuntut nyawani to.
wis bisa gawe mareming ati. Aku balik. Duh, kalau kowe ra golek. Atimu sing